Apa itu telepon? Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana dicel? Nah omah ngidil. Rene ana gerdu, gawakno aku gitar. Gua but aku. Kok kene kopi ra? Yo, kene kopi kok. Alah, ya sik no. Ki mau kucingku bernujak tikus. Tikusnya sekarat sakne ora golek obat tikus iki. Ya wes karepmu, Cur. Kok kaya ngene abot sanggane koncoku wis ra ono uteke. Cur. Hoi. Nah, gitare. Yo, sawi ne. Tapi ya ada nih sing ngobati tikus mau. Piye, mati apa mati malah? Nah, mau ki tak tukokne obat. Kayak obat tikus. Lagi kok malah mati to. Ora pece ya tikus yo pakane itu bongko. Timek ku lho. Lah ndi kopine? Saya jukukne. Jur. Yo, kopine. Lah, matane kopi kakek tok kok kene aku tadi lho. Nah, ora pengen pek lho. Nah, Peh masuk gitu. Kopi yang Logok jaran. ini bukannya aku lho. Trek kakek tok cok rasane rene legi-legi ne. rayo ngene iki anake. Jur. Wis mah minggu kelabu piye? Jur. Urip kok ngene, kerja saulan, duwe entek sak dina tok. Wong bangga ya sambat. Jur. Apa? Wareng di? Apa? Tarung teh. Mbahmu iki tarung. Lah mbahmu karo mbahku ya tarung nih. Oh, matamu mbah wis tuwek kok. Tekoni tenanan neng dia malah karep kalang-kalangan karo mbah iki. Mancing ki lho. Ya saya mancing ya. Yes. Pancing sik no. Tanah orang kene tak cukup pancing. Wes ayo. Tangguh. Ketel cepat-cepat. Ora gowe, badhe jajok tekoni. Nggo ketel bro. Gredel ndase yo. Iki pancing kok ngene tipak mati ya. Pancing koyo ngono. Pancing gila nih. Alah lah iki tipak ngungkur wong mati mesti oleh apik-apik ngono. Obat murah iki. Wis tak deloken dhewe engko. Lah iya. Deloken dhewe wis tak. Welek lowentur koyo Wah. Tegak bertenaga kok. Iya riyo ya aku. Wis jomong ayo nang nyepot. Hop, sik. nyapa, Dil? Uluk salam. Oke, Assalamualaikum, Mbah. Mbah. Emangnya nek apa, Dil? Iki nek makam lho. Makam sapa? Deloken wi makam Sunan Rejo Danu, Muhammad Nur Ali Zain lho, didelok Iki to. sing anu Rejo Danu kae apa piye, Dil? Ya, wong iki ning Pucang iki gone, Bos. Sandale. Sandale iki batas suci. Assalamualaikum, Mbah. Lho, Nyai Sewu. Muhammad Nur Ali Zain lho. Aja anggere ning kene. Nggih, permisi, Mbah. Cangkemmu engko ning kene. Jane matamu melek apa ora? Jane ya melek terakhir keturunan Cina. Ane Cina gosong iya. Bet ning Cina. Lah iya, iki kok ngono ya bocah piye ngono.
Piran. Ayo udah mancing. Yo, gas. Duh, pakannya lali. Gak apa perasaan? Ora, badil iki. Bedi. Tenang ya bos. Lali iki mau. Doraemon duwe kantong ajaib lah, aku duwe ketua ajaib. Iya, wis. Tenang. Kene, kita Oke, seperti naik. siap. Kene. Di kene. Oke. Didil. Ketua ajaib. Wow, aku mangkumon. Sik. Lumet ya, Cen. Masa gini lagi. Gede-gede malah. Pasang notifikasi lagi nek oleh ben krungu. Wih, Ngenamu rene ya apa cek. nggonmu koyo ngono no. Wah, mending. Pancingnya lentur, mbok kayak kuwi ya bak. Wis, masuk. Aku lek gon aku. Karepmu. Kene spotnya ketoke wis kurang masuk. Ada. Cantol sih. Wah. Tetep nek kene lak muni tik Lumut bangke. Cepet ya. Ngene iki. Cek golek spot. Ning ndi? Matane lho lek ocok ngono ngelokne aku lah. Gatel. Ah, dede matane ora kok Cina mendulu ngono ya cek PC. Goblok. Lah kan, nah. Oh, eker manca ning lames lho. Bismillahirrahmanirrahim. Asyo. Lagi dipan gila. Panas kayak ngene. Apa iki? Kok cilik ning padas. Taneh ben Cok kuwatel itu. Dil. Dah iki cantol pisan iki. Duh, panas rame-rame iki. Kok mau ni boleh wae. ngukel neh lagi. Tuh. Separani ya. Logo. Belas lagi pan. Nambah gawe. Cep neh kesel aku nggodeli. Walah. Berapa padas ya, Pak, no? Tak kira jeru. Ini spot apa ini, Ki? Tok lah. Pelangkalan diasmu iki. Gas ran iwake pindah. Woten kono. Piye jangan kono, Cel? Selengkete gak masuk bau welas sik. Itek ning kene, Cel. Terutukan yang dineh wi badili kene wih buat Bismillahirrahmanirrahim. Bangke malah negene dampot jaran iso mancing kurang ngejak mancing kowe ngerti sing syuting ning anu kae Mancing Mania. Aku kae. Sing delok. Wis. Masuk iki. tak kabeh Wis, panjer sik. nang ndi iki sing enak gone. Rokoknya mau buka didil. Woi, udutku di. Cel, udut. Enak. Tuh, ke udut set. Satka. Tinggal ke udut.
ndi? Wes nek kene kesel aku. Kesel. Matane ancel rokok ning kene lho muni karo. Saiki ketoke genah. Wis. Piye to, Dil? Ah, Dil. Aku yo nih. ya randang oleh-oleh iwak. Ya apa ya? Mancing kok. Salah rokokku buat gelek nih. Udah, apa kayak gini? Langit, bisakah kau turunkan ikan besar untukku? Mancing kok gacor. Ae. Lah, iki lho. Iki. Golek lho. Lho. Apa ki? Ropi biasanya apa ki? Oh lah, sekali kita tahu demek kok lah, ketok. Lah. Syukur. Buat Kakean anu iki. Suwacel ya. Malah kakean gacor. Kok genting aku. Nah, iki lho Dil. Kita iwak Dil. Ayo, terusno le. Terusno. Nah, nenek iki lho. Tane iwak tak peyek ini sang mangan greta tak mene lho. Iket. Jur iki. Matane nek mau mancing kok bentang-bentang to, Dil. Puter aja. Jancuk banjili. Oh, tarah ya pecah keljingan iki Mbadil iki. Kok ditenono kualat engko. Nah, iki keljingan ya. Ganggu ae. Kok oleh-oleh wong lek bejongi wong mancing iki. Wong kok raimu cocok. Piye enak. Ya to kuwalat to oleh-olehane ngono. Makanya toh, ora gelem jerit rasa jiwit. Gusti Allah mboten sare. Jur!